Jarno wae kok mati dhewe. Mati disumet. Kula sap. Saben bengi. Aku wis kudu nguyu. Ora aku ngapal piye? Aku yo lali tetek. Kowe aku potengane jalan mati. Napa? Leser. Tenan lucu. Beres dulu jenengan pun mari kok Mas. Alhamdulillah. Mbak Nisen. Niren Kaki, alon-alon. Nisan. Mbak Niken Salindri. Oke, saya Niken Salindri disingkat Nisan. Ayo dong, ini saya. Momo ji. Monggo Mbak Niken. Kita mriki kula ini disponsori oleh Gareng Penyet. Gareng Penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Sasismu kena. Bocah kok ngate kok dirangan. Sing kene lambang. Apa? Oh, kring lah. Kring. Ora. Kok burak manuk kok iki. Wis iki aku ki lara banget kok Wong gring iki salah lha kok sikil buk jilet benang barangmu. Oh, cantong gawe kok ya. Iya. Jilet benang. Sesuk kan burake sepeda motor lho. Ben sing ruji. Ojo sembrono. Dangane aja. Ojo barang. Pak Dalang namine sinten? Papa. Coba bisa coba iki bisa coba sih. Jenengan sih, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utomo. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun winjah dateng Surakarta. Lagu iki lagu lembah kok rapel. Gaji pegawai negeri ora kowe lan nembang ya ora kowe lan, Bro. Baik, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Aduh, ibune kok Ibune pas. Pati Gareng saking Semarang. Piantune ganteng ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Kan sayang kepada perempuan itu kan baik. Melindungi Dan merawat serta Menyayangi. ora sayang. Aku aja golek mungsul bojoku nonton seneng iki. Ora ku ngandakne karo Gareng. Nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Lho, lha aku golek musuh aku menyayangi lahir batin iki tegese terus karo wedok liya. Lah iya apa ora? Oh. Nek ora ki ya wis ora sambung. Keng. dalam. Yo sabar ya, Bro. Wong kan tanda wong iki dalam darurat. Wong iya to. Jarno wae kok mati dhewe. Mati disumet. Kuasamu teplok kok iki. Orang tua dalangnya dalang baru, kita harus menghormati lah. Itu rasa dijak omong ya Pak. Ya. Murmati ora dijak omong piye. Mesake no. Lu mesaknya Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan satu duduknya di singgah sini. Iya. Nembangmu opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, Apa? betul. Ini tak macane. Ora tak sahur. Tak macam nih. Si bener iki tak wacane. Ya,
request. Wis kok ndak kobok kan. Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Capi Gunung. Dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung. Menika tangga kula. Murdi, Mbah Murdi ya kae. Nggih, Mbak Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Sarindri. Nah, Mbak Niken telah milih antara Tresna Waranggoyo. Nggak usah ngomong mas. Hah? Nggak usah ngomong. Ora isane iki Tresno Waranggoyo. ora kok sik di dalan mau bakul laki to. Tresna bakul laki. Suarane koyo bakul laki sing pasang kowe. Iya. Wis sawaran kok apa kuwi. Sanglet. Para gono dibawani. Iya. Nggih, nika wonten tindipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, kami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Parang. Nggih, nggih. Niki mantap ta nggih. Niki penontonnya mantap nggih. Bayu nggih. Nggih. Mbak, Aku lagi iki lho lakon dalan kok dadi pasien. monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami lho saya kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jengleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Bener. Oh, Sing jenengan kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Nggih. Aku takon ning sarake kanca. Dan lho, kula kapan mulai ajeng matur kalih panjenengan? Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Nah, ngono jenenge profesional. Nah, profesional. Monggo Mbak Niken Sarindri. Saben bengi Monggo, Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten ndak terasa. Wah, Ndak terasa. Karena kulit Walid sudah layu. ini lho Mbak Niken. Gak terasa karena sudah tua. Ini baru sekali, baru minum 2 kali, nanti terasa. Pemanasan. Ayo. Yen memacan Sang siapa Mas? Kerja sesuai lain-lain. Tentekan bahan dan. Kita Mas. Nah, benar kira ngerti aku pucet nih nggak ngerti. Aku berapa abang? Aku panas kabelnya nggak kerasa ini. Ora, kowe dalan kok ameng-ameng nyawa. Kowe dalan kok wedi apa? Ya Mas. Dalan nggak percaya abang kabeh. Nah iya. Wes. Wis mangar-mangar ya panas. Oh. Panas sensor dulu Mbak Nika. Wes ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panas ya. Begitu sikil nek dia mlaku-mlaku ya. Ya mau mulai dari sini mecet. Apa pun dia bisa arang-arang lebih panas. Iya Mbak. Ndang mari ke Mas. Kuning. Ulang ya Mas. Oke. Moidan. Tapi ya maksud. Wong tak ada mudun kok dibaleni. Ora bisa gerok iso nular to iki. Kuning.
mesti dibui ngono kuwi. Lah ping krasa. Lah ambune lho. Ambune. Ambune pripun to, Dik? Anu, lemur badak iki. Anu mohon maaf. Ayo protes. Sing salah iki dudu ambune. Itu dalan Irungmu wong ngerti mabuk kok kok sedot. Ayo. itu namanya pernapasan itu masih ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau tidak bernapas ya mati no. Lah lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Ayo toh. Iya. Ya Mas. Ya omong kita ya bukan di sini. Masih tidak mari to Mas. Aku sentekan bahan lho, Mas. Ora ngerti wong pucet ta, Mas. Aku wis kudu nguyu. Ora aku ngapal piye? Aku yo lali cecek. Kowe ngerti potengane dalan Sarwati. Kenapa? Leser. Tenan lucu. Beres dulu jenengan pun mari kok, Mas. Oh, Alhamdulillah. mari apa? Ayo ngeprak lho. Wah, ini lah trik. Ya. Enggak Mbak Dik. Mas gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora apa? Ayo Pak De, kita kerja semangat pagi. Ayo tengok kene andok kene ayo. Nah. Tekan kene andok rene yo. Gue nggak ngerti kok yang mencoloti dengkul gue sekarang gini loh. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Boro teko singrah ora apa-apa. Ya Mas, ya Mas Bayu. Ya ta, iya, Mas Bayu masuk ngono. Begini sono lakon dalam dibacok dari lalu. Ora masalah. Masalah. Masalah ya. Yo awet di video orang masalah. Kowe video harus nikah. Enggak wong ayu kan ngomong landep kok. Landep. Kula kasih katakan anu ayo Pak yo. Kan aku barang. Iya Pak yo. Jangan kayak diesel susu panas. Sama gak rumah tersinggung ini. Kenapa Mas? Kok di sama enggak kok di enak ini. Wes bene. Wah, oh dhewe diem kok. Kamu kok. Sama iki ngono ku gak apa-apa. Mboten Dengan apa. enak. Mboten apa-apa. Kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak enak. Mapan ini. Oh. Orang maksud itu kan melu mijiti wedane. Anu, sir kali Mas Pian. Ya ora apa-apa ya wis. Wong iki pun kula anggap mbah kula piyambak ini Hah? ya. Oh, bro, ngakoni Wong aku kula anggap baik. mbah piyambak. Baik itu apa-apa dimaklumi. Oh, ya wis nek dianggap baik wis ndang di anu, Bang. Ayo. Boleh. Pacinta. Tung. Gila. Balani. Orang kedangnya mandek malah apik lambemu. Tung. Rampok. Mana ya? Ya. Bawa diampok. Anu, poma dikepake iso gak? Bisa. Bisa. Oh, sik to. Mbak, ini kan jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas turun rampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Kompar kowe kok iso tekan silat. Dite tengene. Ha. Ora usah disino. Jalan kok nggo kunci barang. Yo, Mbak Niken. Ayo kowe.
Aja-aja iki jenenge rusak tatanan. Lah dene mau iki jaluk. Aku iki mah guyan. Guyon kok balik bayaran. Ayo, Yuk. sampai. Pacita. Oh, jangan lupa tanggalnya disiapkan. Ayo, yuk. Amir Mas aku wong tuwa musuh bicang iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku lho besam sing kowe ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau saya saya? menari gitu kamu juga menari. Oke. Ojo mau ngene kok sepadu puter angin dong. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora balik ya. Iya. Pelek. Jalan pakai wanita Iya. Panas. Mas Bayu Mas, parian betul. Oh parian. Mas, lagi mesti anu ki, para belum mempersingkat waktu. Nah, lah pripun? Iya. Satu mawon, pariane loro bae, perwakilan. Ayo. Pintar. Yo Nggih, kabeh. saka Ora roto iki. Nanti ku mawon, Mbak, dari sini mawon, monggo, Mbak. nah, Mbak, kowe ngundang aku, Mbak, ngundang Mbak. Mbak, Hah? sudah lumayan. Oh, Mbak toh. Mbak, Mbah Dar. ayo Mbak, ayo. monggo badan. Iya, Nggih kanggo suara tuwa, Mbak. Usok reng. Apa? Usok reng. Oh, Kakek perewangane kon. Lah krungu mau ora usuk, usluk reng. terus usus reng. Usok reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Kayak setan. Nggak mau ngetok kon meneng wae lebone antimu ben turu. kok setan. Ibane parian wong setan. Ora kenyataan, liane do maca ayu semen maca putih-putihnya apa yo. Bayar putih ora dibayar kok bukan. Lah kan iso maca biasa wae maca ganteng, ngono ngedol suara apa ngedolan. Lah ora sampean Apa korek-korek. gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti kamu. Golek sing elek terus gampang dihapusi. Wah. Tuh, sing kerjaku elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten. Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Nah, Panas udan, udan panas, aling-aling. Tapi pripun? Lagi kedangi lho. Ora tak kedek kuwi tak leren. Ora apa-apa. Leren lho. Lah sing ngendangan sik dulur karo aku to. Oh, iya. Iki manite karo aku. Nah, tuh. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngerbak niku sing sedulur kali Mbak Niken Salindri. Lho ki Lah budal sini nggih tasik teh. Sedulur. orang wayang dulu tuh yo KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur apa-apa jenenge rezeki rakel ya. Oke. Sing guna iki sing kenal iki ya sedulur. Ora. Kayak siapa ya? Masa mantanku ya? Ya.
Sik kok Mbak Niken aku tak takon. Apa, Mas? Mantan si daerah saka ngendi yo? Ora untuk sing ngenang Mas burine sing kenal. Ayo ora sing ngono titeno tekan omah diparut bojomu. Lanjut Mbak Niken. Ora sah di suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalane dadi aku iki sing ngimpi ngantuk. Bisik aku, awak pedul. Kowe karo sing ngimpin jan kaya kembar. Oh iya. Wah, Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger aku nyepak ini dedet-dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ora apa tak terima-terima. ora masalah. Kok tengi gede. Pantel biru plat N1309 CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar lah. Fungsiku jane mung iki Mas. Yang umum kuwi bangsa ngene iki. Oh, tibae dewan pengumum. Ya ora apa-apa wong nulungi ya. Nggih, nggih. Monggo, monggo Mbak Niken, jelaske. Mane banyu Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken. Pak pasien-pasien lebih kaya Mas Bayu masuk kleru tayapaken. Dipun kahiyopaken ingkang kepareng beksa njalipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Subaring saking Semarang Jawa Tengah. Yuk. Komplit. Saking
Piyayine ayu, lencer kuning. Nah, suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki klasik oke, modern oke. Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, tenagane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, aturan tenggaru yen. Simbah nih